Wong hasud dengki kuwi berarti nantang Gusti Allah. Nantang Gusti Allah. Nantang Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal hasadu anapun utawi hasud, bahwa monggo iku utawi hasud mu'adatullahi iku nglawan Gusti Allah. Zahiratun kang pertelo wa munazaatun lan tegese nentang lahu marang Gusti Allah fi mulkihi ing dalam kekuasaane Gusti Allah. Sifate munazaah bayyinatun kang nyoto li'anahu krana setune Gusti Allah subhanahu maha suci Allah idaan amat takalane paring nikmat sinten Gusti Allah ala ba'di ibadihi ing atase sebagian pira-pira kawulane Gusti Allah binikmatin kelawan nikmat wala saka mongko ora kena mamang iku maujud anahu setuhune Gusti Allah iku muridun iku dat kang kersa utawa iku dat kang ngersakake. Muridun iku dat kang ngersakake lidhalika marang mengkono madkur min an'ama ala ba'di ibadihi bini matin wa muhtarun tur dat kang milih lahu marang dalik idla mukriha dadine ora kena sengit lahu marang Gusti Allah Ta'ala. Faida roda mongko takalane pengin sapa al-abdu kawula khilafama sapa al-abdu kawula khilafama ing nulayani barang. Faida roda mongko takalane pengin sapa al-abdu kawula khilafama ing nulayani barang aroda kang pengin sapa maulahu gustine abdun fakot asaa mongko teman-teman agawe Allah sapa abdun fakot asaa mongko teman-teman agawe Allah sapa abdun al adaba ing adab tata krama wastau jaba lan amring ngekhai sapa abdun al atoba ing kerusakan. Jadi maknane ngeten. Kula bangsuli malih wingi bahwa kemaksiatan yang paling bahaya niku kemaksiatan hati. Ma'asil kulub afhasu wa ahbasu wa aqbahu min ma'asil jawari. Kemaksiatan hati itu lebih buruk efek negatifnya tinimbang kemaksiatan dohir. Lah di antara berbagai macam jenis kemaksiatan hati sing paling bahaya niku wonten 3. Nomor setunggal wingi sombong. Kenapa kok bahaya? Soale sombong niku sifate Gusti Allah. Kok ana menungso sing sombong berarti dekmene wis gak duwe duga, wis gak duwe tata krama. Soale napa? Mundhut sifate Gusti Allah. Dia lupa bahwa dia sebenarnya la haula wala quwata illa billah. Kok sombong meh nyombongke apa? Kek dicoba Gusti Allah ora untu tok wae lho wis loget.
Padahal mung sebagian kecil dari anggota tuh ngono kok sombong. Nomor kalih riya nggih bahaya. Soalnya seakan-akan dia tidak menyadari keberadaan Gusti Allah. Dia tidak mengetahui keagungannya Gusti Allah. Lho kok saged? Ibaratnya ngeten. Wong awak dhewe iki nek cara ngerti keagungane, ngerti jabatane, ngerti posisine Kiai Alif, beliau ketua MBC NU Kecamatan Jambu. Kok disandingke misale karo Ponsen sing mung ketua Ansor ranting genting misale. Kira-kira nek ana wong pengen dipuji melakukan sesuatu, milih dipuji Ponsen apa dipuji Kiai Alif? Jelas milih dipuji Kiai Alif kalau dia memang tahu kedudukan, ketinggian derajat atau kedudukan Kiai Alif, penguasa kecamatan. Lah kok misale wong iki mboten milih dipuji Kiai Alif tapi milih dipuji Gus Mahfud Alpon Seni. Berarti dia bodoh karena tidak tahu derajate yang dipuji. Iku riak. Riak kan ngoten. Wong ana Gusti Allah ngapa dadak sembayang mung gara-gara pengen dipek mantu Pak Lurah misalnya. Makanya sing diarani riak wingi syaratnya nomor setunggal apa? Kebaikan. Jenengan gak iso amal buruk njuk riak. Aku tak pamer. Pamer apa? Pamer maling sandale koncone. Ora sido riak, cekel polisi kok. Jadi riak niku otomatis sesuatu yang baik. Nomor kali sesuatu yang baik tadi ingin diketahui orang lain. Tapi itu belum bisa dikatakan riak. Jenengan melakukan sesuatu yang baik dan ingin diketahui orang lain, itu belum tentu riak tapi. Kenapa? Karena bisa jadi itu memotivasi. Misalnya, Pak Alif gawe odo-odo, ayo urunan warga Kalisari. Ayo urunan game bangun masjid. Kira-kira nek mau ngomong tok ngono kuwi dipercaya mboten? Mboten akhire Pak Alif napa nglibake apa duit warna abang 10 nek ngarepe wong akeh blek tak kawiti. Apa yang dilakukan itu satu kebaikan. Yang kedua pengen diketahui manusia. Tapi apakah itu masuk riak? Belum tentu, siapa tahu urusan hati kan liane. Yang dua dohir kelihatan. Tapi selain itu kan urusan hati. Lah nek niate memotivasi berarti mboten riya. Tapi beda nek nomor 3 misalnya atine mboten motivasi, tapi atine pengen dimulyake, diagungkan. Wah, iki yo ngene iki kiai iki kudune nyontoni. Ora penting ikhlas, yang penting akeh. Mosok kiai nyatus, kiai yo abang-abang ping 10.000. Kiai iki yo ngono nyewu. Aja nyatus. Misale ngoten. Nek wis atine misale, atine kok mboten memotivasi tapi atine pengen digumke. Nek kaya ngono masuk kategori riya. Masuk kategori riya. Mulane tipis antara riya kalian mboten. Apa malih sing nomor 4 ora mau pengen digumke, ya pengen dipuji-puji, dimulyak-mulyake sehingga orang lain kuwi ben dadi anak buah kuwi tambah riya dobel. Wis riya ngono ae. Tapi antara ketiga dan keempat niki wau urusan ati sehingga tidak ada yang tahu yang bisa menilai diri kita sendiri. Nek nomor 1 loro iki dohir, mula iso digawe alat iki. Ngene lho. Kiai iki aja mung ngongkan ngongkon contoni. Ah iso digawe ngoten soalé nomor 1 kuwi dohir. Tapi kan ora domba iku menungso.
niku. Lah sakniki sing nomor 3 hasud. Hasud niku iri hati dengki. Ora mung ngiri tok, tapi ngirine niku sampai mancep nang dodo njuk dadi dengki ngene wong liya. Wong aku lho mirsani, wong kali dukuh ki ana sing ngalim. Ana sing ngalim padahal ya bentuke kaya ngono. Tapi ngalime masyaallah akhirnya dipanggil ditimbali Gus Yan. Gus Yan. Terus akhirnya napa? Akhirnya Gus Put Alponseni iki ngiri. Mary. Nek wong Mary tok, Mary ya Allah kok ana wong pintere kaya Gus Yan. Nah, Gus Fauzan. Nek kaya ngono, gak apa-apa wong Mary tapi sampai mbatek nang ati. Oh, lah wong kaya ngono wae kok paling pintere iki asline gawe-gawe pinter aku to. Deloken to rambutku botake luwe ombo. Oh. Aduh domba. Lah misale kok kaya ngono, wah kuwi jenenge hasud. Lah hasud niku dawuh Simbah Kiai Musonep, mu'adatu wahidahiratun wa munazaatun lahu. Wong hasud dengki kuwi berarti nantang Gusti Allah. Lho kok nantang Gusti Allah kenging napa? Li annahu idaan ama ala ba'di ibadihi bi nikmatin falasaka annahu muridun. Nek Gusti Allah maringi ilmu ten Gus Fauzan sehingga beliau dadi wong pinter. Gusti Allah maringi ketenaran ten gene Gus Fauzan sehingga jadi artis yang terkenal, artis YouTube duwe ngelmu. Ya, akhirnya Kiai Suratmin ke Cipratan. Aku melu tuh akhirnya kira. Melu apa? Melu utek-utek nganggo jari-jari. Oh. Ora jari lho. Jari-jari. Sopan lho. Yo iya. Iku gara-gara karismane Gus. Wow, Jan. Lho misale Gusti Allah kok ngersake kaya ngoten. Gus Fauzan diparingi pinter, diparingi langsung terkenal. Gara-gara wingi njuk viral. Wah, akhirnya sok ngalah-ngalahi Gus Idam, ngalah-ngalahi Gus Bahak. Nah, Gus Put gak oleh hasud. Kok hasud berarti nentang takdire Gusti Allah. Wong Gusti Allah ngersake muridan. Lah nek ora dikersake ora mungkin Gus Fauzan dadi wong pinter viral. Enggak, akhirnya dia kan koyok-koyok ki aku tiwas mondok pinter wesan tapi kok kalah karo Gus Fauzan. Nah. Padahal sing marahi apa skenario yo aku misalnya kok. Tapi nek Gusti Allah pun kersa kok jenengan hasud, irati dengki berarti nantang takdire Gusti Allah. Abot. Cucup tangane saiki. Nah. Mangane faida arodal abdu khilafa ma aroda maulah. Kok Gus Put iki mau keinginane niki pengen menentang atau bertolak belakang dengan keinginane Gusti Allah. Duweni pinginan ngono. Wah, Gusti Allah ki piye to? Aku sing mondok suwe kok malah. Aduh, bahaya. Jadi kok ora aku. Wis sandet wae Gus Fauzan iki misale. Nek wis kaya ngono fakot asa al adaba. Berarti Gus Put iki mau duweni tata krama sing ala tata krama kalih Gusti. Nek wong tata krama karo Gus Yan tok sing elek ora apa-apa padha menungsane sih. Maksude
ibaratnya ngono jenenge mahalul khata wan nisyan, tempat salah dan lupa. Tapi kok wis suul adab gone Gusti, Gusti Allah. Ora mung niku wastau jabal atoba. Dia berhak menerima kerusakan. Tegese apa? Mbah karo Gusti Allah ibaratnya kono jlomprok-jlomproke sisan. Nah, iku jenenge hasud. Ngoten Gusian nggih. Ya ora apa-apa. Amin to nggih. Pinter kok. Donga kuwi, donga pinter kok. Bon go diwaos riyin. Summa innal hasada. Mongko kari-kari setuhune hasud iku kot yakunu kadang-kadang ana apa hasud ala umurid dunya iku ing ngatasé pira-pira perkara donya kal jahi kaya jabatan wal mali lan bondo wahia utawi umurid dunya asgoro iku luwih cilik min ayyuh sada tinimbang saking yen to digawe dengki apa alaiha ing ngatasé umurid dunya bal yang bagi balik wajib laka marang sira sifate wajib ten mriki anjuran beda nek alaika perintah Bayam bagi balik wajib laka marang sira apa antarhama yen to welas sapa sira man ing wong ubtulia kang den coba sapa man tulia kang den coba sapa man biha kelawan umurid dunya wa tahmadalan muji sapa sira Allah ing Gusti Allah alladzi kang afaka wis bebasake sinten Allah ing sira minha saking umurid dunya suwepele tapi ngaploke tenanan gitu maksudnya ngeten hasud iku mangke terbagi dua hasud urusan donya hasud urusan akhirat sing akhirat mangke riyen sakniki hasud urusan donya hasud umurid dunia. Kang Ponsen wau misalnya hasud karo Gusyan bukan babakan ilmune tapi babakan pangkat derajat kenapa kok njuk viral karo babakan bondo kenapa nek Kang Ponsen sing dadi narasumber YouTube ora payu sementara nek Gusyan langsung viral wah langsung meledak pokoknya. Jadi hasud urusan donya niku hubungannya karo jah wal mal. Jah wal mal, bondo karo pangkat. Kalau kita bicara terkait harta benda, terkait pangkat derajat di dunia, itu kan sebenarnya cobaan. Nggih cobaan. Lho cobaan kaya ngono kuwi kena apa dadak mbok iri. Gusyan didadekke viral, Gus Fauzan didadekke gadah bondo sing kata kan coba kanggo Gus Fauzan. Ngopo kok dadak Gus Put ngiri. Mboten usah ngiri, mboten usah hasud. Kudune napa? Kudune sejogjanya antar hamaman ubtulia biha. Sejogjanya apa yang harus dilakukan Gus Put? Melasi Gusyan, welas. Ya Allah, Gusyan iki gek dicoba iki. Gek dicoba. Muga-muga wae Gus Fauzan lulus cobaan. Ben lulus cobaan piye? Bondone sing akeh mau engko disumbangke. Bondone sing akeh dibagi-bagi karo kancane. Duweni pangkat derajat ngajak-ngajak kancane. Artine apa ngajak kancane mriki nek ana pekerjaan ana kancane nganggur diajak. Terus tidak membedakan meskipun Gus Fauzan iki duwe pangkat derajat Gus
sing virale ngalah-ngalahke Gus Ikdam, Gus Bahak misale, tapi tetep gelem lungguh bareng karo Kiai Suratmin sing posisine kiai desa. Iku berarti dia lolos dari cobaan. Tapi njuk misale wis derajate dhuwur, bondone oke terus kemaki. Nggone klambine ora putih moh misale. Misale kira, wah aku ki wong suci kok, nggone kudu putih. Misale. Dilungkas pecine wis genti putih. Misale. Dilungkas malih sangkukan surban. Misale. Misale njuk gawa tongkat, ya ta? Nek wis kaya ngono berarti gak lolos cobaan. Makanya Kang Ponsen, Kang Mahfud, Gus Mahfud kudune aja ngiri tapi melasi. Mesake cah wong iki kok kena coba lolos apa ora. Lolos napa? Soale napa? Coba kok coba seneng iki mesti kathah wong sing mboten lolos. Nek coba susah oke sing lolos. Dicoba susah ki mesti kelingan Gusti Allah kok. Kaya komo ngene iki coba susah iki wah masyaallah kelingane Gusti Allah terus. Susah aja terus, oke? Coba seneng wah lali wis to. Nah, itu bilang min dalik. Oh, berarti aku untuk seneng. Itu tahu terus kowe. Mantap. Dengarin pas jawaban. Cok. Iku wae. Khusus jenengan melinjo wae. Wa tahmadallah alladzi afaka, dan seharusnya Kang Mahfud, Gus Mahfud iki mau mboten ngiri tapi seharusnya apa? Dia malah memuji Allah, bahagia. Soalnya napa empun terbebas dari cobaan. Karena mungkin bisa jadi kena apa jenenge Gus Mahfud Dimyati. Wah, misalnya. Kok ora dicoba jahwal mal, mungkin Gusti Allah wis ngerti saking sayange iki gak bakal mampu nek tak coba ki wis ora usah tak coba wae, tak bebaske saka coba. Beda nek karo Gus Fauzan. Wah, Gus Fauzan iki kelasé dhuwur. Dadi dicoba piye wae kuat. Kuat, dadine dicoba karo Gusti Allah. Ojo nangis to. Praktek malah. Makanya tidak boleh hasud kepada orang yang memang diberikan kenikmatan, karena bisa jadi itu adalah cobaan. Bisa jadi cobaan itu. Dhewe urung tentu mampu. Bos Roni dicoba bondo ya mampu. Iya. Lho belum tentu nyuwun sewu komul coba bondo kok mampu, belum tentu. Buktine apa? Buktine karena dhek biasa nganggo Revo. Soalnya contoh kayak komul misalnya biasa nganggo Smash, dicoba kan nganggo Vario tetep ngerime nganggo sikil. Kuwi berarti kemungkinan nek dicoba seneng ora lolos. Kemungkinan. Misale. Makanya kudune ojo ngiri tapi melasi karo bersyukur. Sing nomor kalih wakot yakunu lan kadang-kadang ana apa hasud iku ala umuril akhirati ing atase pira-pira perkara akhirat.
Kal ilmi kaya dene ngelmu wasolahi lan agawe bagus. Kaya dene ilmu lan agawe bagus. Lah nek masalah hasud iri urusan akhirat gak masalah. Boleh asal jangan sampai iri tadi kemudian membuat kita memusuhi. Contoh ngene. Urusan akhirat karo donya, masalah ngelmu karo sholah ini kan tipis. Ilmu karo sholah kebecikan. Kohmul ngiri, ya Allah, podo-podo sugih aku karo bos kaji. Mosok bos kaji iso nyumbang masjid 1 M. Aku kok nyumbangku masjid mung 10 yuta. Misale lah. Nek ngiri urusan ngono ki gak apa-apa. Tapi yo aja sampai dadi rusake ati piye? Wah, kae bose koyo ngono ben didadekke takmir. Ben didadekke imam. Yo engko kedudukanku imam di geser. Kok aja mangane tokah tak syuting kok. Kawit mau ki. Nah. Nah. Jadi nggak boleh kalau sudah urusan wah ben dadi imam, ben dadi takmir iku akhirat apa donya? Asline akhirat tapi ya dadi donya jah mau kedudukan emo jamaah nang masjid kuwi soalé ora didadekke imam. Makanya kita lihat sok nek Beb Sopi kok wis pindah nggone Kalisari, kira-kira gelem dadi makmume Ki Alif ora? Soalnya kan awet wingi menyusun pertanyaan untuk menjatuhkan. Loh iya. Persaingan ketat. Tergantung iso merebut hatine bos kaji apa ora. Loh iya. Penentune kan nang kono sing nyumbang akeh mau contone. Ya, dua ya, tukang asuh. Ora Beb Sopi ki ora kanggo abasa. Soale nglewati huruf siji kudune abatasa. Tapi nek mau sekedar ilmu karo perbuatan baik tapi tidak sampai memusuhi, itu malah sebuah keharusan. Contoh koyok wingi Ki Alif yo kadang ngiri nggone kohmul barang. Ya Allah, kohmul ki adoh kok yo iso sergep mangka, jarang absen. Saking irine Ki Alif sampai keceplosan lek iki wali. Jebul sing diiri iki wajan wonge gablek tenan. Yo akhirnya mikir, dekne wali aduh. Iki salah iki. Oh, betul ngoten. Oh. Wah, iki jenenge husnudone menyesatkan ngene iki. Dadi nek iri masalah ngoten mboten napa-napa. Oh iya kae wonge perasaan yo. Apa jenenge bentuke koyo ngono tapi kok sergep ngaji. Akhirnya iri pengen saged padha. Tapi nek wis ngirine sampai lek kuwi wali kok gak aku yo. Nah nek misale wis kaya ngono urusane jah malih. Tapi koyo ngopo kok iri wali kok irine nang gone. Ora member oh. Ora oleh sedulur karo wong baper iki. Heeh. Ojo nyesatkan. Kok mulya ngono. Ini ling manjingan kuwi merkenalan. Lek ngono. Kamu yang ngiri, misalnya ngiri ilmu. Ya Allah, kok ana piantun wis asmane sae, solihin, wonge yo pinter. Allah. Cara misale ngaji ya rada saya sithik kan ya rada maslier sithik, tapi ilmune manjing. Insyaallah. Lah nek komul iri koyo ngono angsal boleh.
Boleh. Secara nama jenengmu kalah karo Pak Solihin. Iya sebut Quran terus. Ora ono nang Quran Mulyanto gak ono. Tak jamin kok yakin kok. Tak cipu ra iso. Angel. Anggo bahasa Ibrani iki. Nggih. Belum ketemu tok yang kok. Iya. Pokoke kalah sekabehane. Mulane ngiri masalah ilmu karo Kiai Solihin tetap kudu apa dianjurkan malah karena itu nek bahasa ten mriki yakunu ala umuril akhirah. Nah, cuma nek cara kula nyuwun sewu dari pembacaan saya niku saya mengikuti istilah di kitab lain. Ngoten kuwi jenenge mboten hasud. Karena nek hasud itu konotasinya mesti negatif. Meskipun mu'alif Simbah Musonef kitab niki tetap menyebut istilah hasud karena itu hanya istilah, tapi dibagi dua, hasud dunya, hasud akhirat. Nek hasud dunya gak iso, apa maksudnya harus dihindari, hasud akhirat boleh. Tapi dalam bahasa yang lain, bahasa Imam Ghazali ini mboten disebut hasud. Tapi al-hissu motivasi. Al-hissu bukan al-hasudu, tapi al-hissu. Abatasa. Al-hissu motivasi, dorongan. Tapi kan itu hanya istilah. Ya sekali-kalian kita melakukan pembacaan plus nyuwun sewu ya sedikit kritikan tapi ada solusi. Oh, iki nyebutnya hasud akhirat kurang cocok sebutannya tok, tapi penjelasannya sama. Bukan salah, penjelasannya sama. Mung beda istilah nek Imam Ghazali ngageme al-khittu, nek Imam Abdullah Al-Haddad nggone hasud fi umuril akhirah.